wis cukup. Oh nek ngono ya apik Truk urung pati ya. Oh. Wah tenan Truk. Wah. Jan mletik kok Truk kowe. Apane mripatmu? Kok ya warna-warna. Amerika Serikat. Lah, mula Kang Soko iku kelir iki pojoke ana papat. Lho, kuwi nggambarake kiblat papat kuwi mau. Ngono Truk. Iya. Lah, mula Kang Soko iku Kang Gareng mula ana kelir kuwi ana deboke kuwi bumine wayang. Mula debok digawa dawa karo cendak. Kuwi nggambarake umure manungsa, ya ana sing umure dawa, ana sing umure cendak. Sing umure cendak aja meri sing umure dawa, sing umure dawa aja meri sing umure cendak. Kabeh wis kapurba kawasisa nungsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala, ya ngersa dalem Allah Yang Maha Kuwasa. Manungsa diwajibake nyuwun marang Gusti, tansah diparingan kabul panyuwune. Allahumma amin. Wah ngono Truk. Mula di panggung kiwa kelawan tengen kuwi tansah miwakno barang angkara murka nengeno barang ambek utama. Jalaran manungsa urip ana ngalam donya kuwi ana tetembungan nek wong Jawa, ana caraka, ana utusan. Aku minangka utasaning Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ning ngalam donya jagat rame bisa gawe sesorah piwulang buruk kang suci. Ngono ta Truk. Wis aja nembang, aja omong wae. Lek ditekake bintang tamune. Ha ya, bos kripik gedang kripik tela lho, sithik edang waton rata. Sesuk nek ditinimbali meneh. Nek ora mundhak ya Truk. Kok ya werna-werna. Ora mundhak barang ya piye nek timbali meneh. Wah tenan kok Truk wis dadi lengganan jare. Ya, supaya bareng. Yo, aku tak nampalake karo panjenenganipun Mas Gareng, karo Mbak Ririt lan Mbak Monika. Coba kula tak nyuwun sepote. Ya. Monggo sepote nganggo gamelan apa nganggo keyboard? Monggo. Coba ya. Monggo. Coba ya. Apa? Yang liwat aku kelingan biyen aku leren ning cahya kebak tulisan warna abang kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae owe anggum tresno owe yo tanpa batal tanpa rasa bot abote ketaman asmara yo